Mislan telah Ibu Royhani menika kagungan putra Bajeng ingkang awujud setri. Pramila badhe diwontenaken adicara mbubak nggih sekedap mawon sing sabar nggih. Adicara mbubak menika badhe kababar dening pemudan kula Bapak Soleh Adi Pramono. Dumateng Bapak Soleh sasranawara kula semanggaaken. Di bubak menika biasanipun keluarga yang mempunyai hajat pertama kali. Biasanya Bajeng menika putri. Bapak Ibu Mislan kalian Ibu Rohani, katuran lengkap ngandhap, manten Mas Rio, Mbak Nin, Mbak Naim, duduk di bawah juga. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken pamuja puji dumateng ngarsa Gusti ingkang karya jagat ingkang sampun paring barokah ing dinten menika Bapak Mislan Ibu Royani badhe mirat sukerta sukertanipun ingkang putra anak kula Ani Naim. Mugi-mugi ing dalu dinten menika pinaringana rahayu wilujeng boten nyandung sengkala punapa-punapa. Kula aturi ndodok utawi sendeku ruwin matur sembah nuwun. Ingkang swindah menika wontenipun kendhil angka setunggal ingkang warni pethak namipun kendhil Cupu Manik Mandalika ingkang badhe dipun bikak kaliyan Bapa Mislan. Dene isinipun Cupu Manik Mandalika menika tegesipun beras ketan, wonten kupat, wonten lepet, lajeng wonten tigan sarta wonten wiji-wijian. Bilih wiji kakung menika ingkang badhe netesaken kang sinebat Hyang Kama. Dene salajengipun menika kendhil Cupu Manik Astagina ingkang badhe binukak dumateng Ibu Rohani. Isinipun menika beras Jawa wonten menika tetedan wonten gedang sak lirang lan sak pituritipun sarta wontenipun bubak ingkang menika salajengipun badhe dipun aturaken dumateng Mas Muhammad Hanif Rio ingkang angka kalih badhe kaaturaken dumateng anak kula Ani Naim. Kanthi atur bilih nalika semana nalika dipun tumuripun wiji dadi dumateng Bapak Mislan saresmi ingkang garwa Ibu Royani katitisan jatipun Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang arupi Hyang Kama kaliyan Hyang Ratih wontenipun kababar wonten jenang pethak kaliyan jenang abrit. Ingkang pethak menika bapa ingkang abrit menika biyung. Dening puna jenang menika ngestokaken jenang sepuh wiwitanipun wetan pungkasanipun kilen pletik dina rijalullah. Mugi-mugi anggenipun ambubak ing mangke sura sukertanipun anak kula Ani Naim binirat sungkawanipun temah rahayu wilujeng tinebana saking Gudha rencana balak bilainipun. Lajeng dipun
sangeni menika pecok bakal ngawuningane dumateng kaki danyang tua nini danyang tua kaki danyang siluman putih nini dalangan danyang siluman putih cikal bakal akal bakal sifat bakal dusun ing Wonorejo ngriki dening asale saking Jember mugi-mugi kembalan kajat kaki danyang tua nini danyang tua yang manggen wonten bale wismanipun Bapa Meselan keblat papat 5 tengah 6 kang ungkul-ungkulan 7 kumaraning danyang mugi-mugi bineratos sekathahing godha rencana balak bilanipun ingkang sifat lahir kelawan batin dening duk nalika semanten Sukma adi manggen wonten ing Hyang Rena ingkang setunggal candra kang sinebut Eka Kamandanu 2 wulan sinebut duwe panunggal 3 sasi sinebut Tri Kahana-loka. Lah jeneng Tri Kahana-loka menika alamipun gawat kaliwat-liwat kan disebut alam gondar-gandir. Tegese jabang bayi menika saged dados lan boten dados pramila ila-ilaning para sepuh menawi bobot 3 sasi kedah kawilujengana supados babare wulagang ngancik ngantos catur anggojati tegese sekawan sasi. Gangsal sasi menika Pancayatma Jati sampun kadunungan Pancandriya. Panca wilangan 5 driya menika pengangen-angen pengangenanipun Sutya, pengangenanipun Grana, pengangenanipun Talingan, pengangenanipun Tutuk lan pengangenanipun Rasa. Sarepun ngancik wonten alam 6 sasi menika kang sinebat Sat Kahana-loka. Tegesipun sampun ngancik wonten ing alam rambut dening bandhe mlebet dumateng 7 sasi menika ingkang sinebat Sabta Kawasa Jati pramila jabang bayi ing ngriki kepengin pisah saking Hyang Rena tumuju dumateng Hyang Manu lajeng mertapa wonten guwa garbanipun ibu kangge penganten lanang kangge wong lanang biasanipun menawi wonten pawayangan tedhak pepara mlebet dumateng wana dirbawa utawi sanggar pamelengan meminta dumateng ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat supados jabang bayi wonten sak jroning padaran ingkang 7 sasi kala wau dadosa jalma ingkang munajat jalma ingkang saleh jalma ingkang solikah miguna tumrapipun budaya miguna tumrapipun agama miguna tumrapipun kaluwarga bangsa kelawan negara. Saksampunipun jabang bayi badhe pisah saking Hyang Rena tumuju Hyang Manu pramila menawi sampun hasta kawasa jati menika wenang kasebut manungsa. Salajengipun ngancik wonten ing 9 wulan sedasa hari Nawa Purna Jati tegese jabang bayi piyak langse saking Mandalagiri Cower Cecala piyambake lajeng lahir. Lahiripun kalersan putri lajeng dipun paringi asma naminipun Ani Naim. Dening wulagangipun dipun gulawentah dados mangke wonten sanepanipun tembang macapat ingkang 11 tataran. Ngancik wonten ing alamipana madya wasana. Kathah godha lan kathah rencana dipun wuruk ngaji dipun sekolahaken ing tembe akhire ping dewasa pinanggih kalian priyayi bagus naminipun Muhammad Hanif Aryo lajeng piyambake kadunungan rasa nikmatipun Gusti ingkang katresnan jati manjing sak jroning guwa garbanipun penganten jaler kelawan penganten estri pramila wontenipun maniki jumbuh wonten kahanan saksampunipun wulagang ing dalu punika lan ing kalenggahan menika dipun kepiyakaken dipun sakseni para biyada kelawan Sinoman kadidene biyadane para widodari pramila wau dalu wontenipun malam tasakuran mandhapaken widodari 7
inggih menika Dewi Supabra gagar mayang irim-irim tunjung biru warasiki leng-leng mandanu lan Praba sini. Mugi-mugi pecah pamoripun punang penganten putri ingkang sakmangke salajeng sahadi braya kalian kakungipun Muhammad Hanif Aryo dadosa lare ingkang saged junjung dumateng marbatinipun nyambung tuwuh nyopak watangan putung gumantinipun tiyang tepah pangajape tiyang sepuh mugi ing benjang enggala momong putra kadi dening pratipa jalma ingkang saged tata jalma manungsa kang sinamatan dening jalma ingkang munajat. Mekaten anggenipun babaripun bubak kawah tegesipun birat sengkanawi kawah ingkang saking wetan tulak balik mengetan ingkang saking ler tulak balik mengaler ingkang saking kilen tulak balik mengilen ingkang saking kidul tulak balik mengidul dipun suwunaken dumateng ibu bumi bapa toya bumi bapa rina kakang barep aduragil dina 7 pasaran 5 padang peteng padang ingkang wetan padang ingkang lor padang kulon padang kidul padang dhuwur padang kanthi atur sinamatan kalimah loro kalima sada mustaka jamus jendra ayu ningrat widadari yang agung nur cahya nur urip nur rasa duning raga nur urip duning nyawa nur cahya duning sukma tumurene urji duta yang agung wonten ing wiji tumurene adam lan wadon saka bapa lan biyung pinangka lantaran wadah dumadi kula nuherang nuling kang kaputing melorupani sira marang marengsun kun payakun kang tapa sandoning leluhur-leluhure bapa Mislan leluhur-leluhur bapa Ibu Royani ingkang sampun kundur dumateng kasedan dadi adoh tanpa wangenan cedhak tanpa senggelan dipun paringi pangestu angidenana dhawuhipun Ani Naim kawengku dening anak kula Muhammad Hanif Aryo kanthi sarana tegese bubak kawah sirna bubak kawah dinten Kendhil Cupu Manik Mandalika badhe dipun suntek kalian penganten kakung lajeng Kendhil Mandalika inggih dipun suntek saksampun dipun sek rebutan kadang ngerebut brana ndaru saking kayangan Salendra Bawana bubak kawah salajengipun saged dipun ancakaken pekakas pawon sangune Sri penganten ing kekalih dadosa soleh lan solikah mat kuramatan dadi jalma ingkang rukun ing donya ngantos kadi dene mimi lan mintuna. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo rebutan. Ayo monggo rebutan. Disuta. Monggo. Ayo wis. Monggo rebutan. Monggo. Ambil salah satu, ambil. Nah. Monggo. Oke. Pun isin. Monggo. Adat. Monggo. Mugi-mugi. Loh, la ongkeke sapa bagiane sing dalang? Bagian kula. Matur sembah nuwun Rama. Matur tampun nggih. Dumateng Byada lan Sinuman menika saged dipun kadhataken kalian kadang-kadang sanes. Nuwun tulung niki sampun saged dipun nggih, sampun mantun. Kawis tinggal wis paripurna wasana cekap semanten adicara bubak kawah jinten mrica pala ketupat janur klapa semanten atur kawula menawi lepat kula nyuwun pangapura rahayu niskala wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.